bang. Gue sih kakek enggak merasa serangan sama gue. Onun mbak. Karena ngapa? Lo ajak merguru. Sawai bapakmu bilar merguru karang. Wenek sapa? Lo naik antol mbak. Antol sapa? Semakin. Walah kakak. Ya be, berpusi kek. Ibu tiba. Uwes, uwes, uwes. Ono ibu. Apa yang dibuka? Pilih guru mbak. Merguru? Merguru apa? Merguru niku. Aturannya baik. Dukun. Ko! Kol! Banyune ndi karo wedange? Banyu karo wedange. Ya kembang wis ngene ora usah gaya kok lah. Cepat. Iki Mbak, kembang ati toyane. Sampun nggih. Kuwi ora usah ngrawus ning kene. Ku sapa, Mbak? Iki kuwi. Oh, kuwi. Oh, kuwi. Sopo? Mati Binjo. Di bendoe sapa meneh? Iki cah idem desa. Isi formulir dulu. Ngopo niku, Mbak? Nama-nama. Jenengmu sapa? Marbun. Marbun. Elek men jenengmu iki. Jenis kelamin? Kulo ragu, Mbak. Meniki lho. Ragu? Nggih, iki. Sling. Oh, lenang ning cilik. Laki-laki berkelamin kecil. Keperluan. Kulo aja merguru, Mbak. Pengen pinter ya. Merguru main pinter toh? Nggih. Kaya sapa? Kados Wirto, Mbak. Sapa Wirto? Niku kan omah sebelah. Omah sebelah. Omah sebelah maksudnya, Mbak. Omah sebelah. Iya. Lho apa kowe? Mbak. Hmm? Mbok apa? Omah suwi. Aku suwi. Ya. Kita orang bro. Pasti ni lah. Tu. Aku wis ngerti kepinginan murine. Apa? Jare kowe kepengin pinter. Nggih. Tak kei dalan. Engko tak kei aji-aji. Tak kei lengo sing iso gawe kowe pinter. Tenane, Mbak. Tak kei dalan nih. Jajine barang ana. Do nyepeleke wiraku. Sopo ning, Mbak? Engko, sing saya arep takon sik. Aku arep takon sik. Kowe iso tangis ora? Apane? Lah matamu kok apane? Ya kowe iso tangis opo ora? Aku lho saged, Mbak, saged. Iya, ape? Berarti kowe iso tangis. Nek sakara ilmu ki aku ora yakin nek kowe duwe duit. Mboten, Mbak. Ah, aku duwe dalane nggo kowe. Men kowe iso sekolah, ora sah dadak mbayar, ora sah nganggo seragam. Kuwine ora sah gedhe-gedhe. Ning kowe iso sekolah, kepengin pinter ta kowe? Nggih, Pak. Ning syaratte ya kuwi mau. Gurune sekti-sekti. Aja nyepelekke kuwi. Sok iso ngilang barang. Tenane. Nah, saiki kowe siap-siap juga. Sesok rong dino meneh kowe bali rene. Kae dinten male? Kok suwi. Arep cepet-cepet aku ya kudu nganggo ilmu e. Rumangsane. Ya wis, bali sik, engko rene meneh. Nggih, Mas. Wong kudri iki gak ninggal. Yang dikirim sama Bentang kemarin itu? Iya, Mbak. Walah, ya udah sini. Kamu latih. Ya? Ya. Oh, ya iya situ. Tak latih yang militeris ya. Ya, atau militer yang sipil? Sipil, Pak. Oh, yang sipil aja kamu ya. Ya udah. Sekarang coba. Lo bisa enggak? Roll. Roll. Roll, Pak. Roll. Gulung. Gulung. Hei. Hei.
susah, Pak. Lagi. Hei. Gudeg. Ya, sekarang. Peragakan. Ya. Kalau naik, motor kayak gimana gayanya? Gitu. Nah, yang ini. Motor besar, ya. Ayo murid pusing tak tegake kae. Ora unggul e kae. Ora unggul piye? Wah, yo kuwi meng cipratan kata e kae. Moh, separo. Ora genep. Ya kabil. Iya. Heho. Kok men wah, itu sekolah tak didik kowe, ora bayar kok bolos-bolos itu lho. Atep goblok kamu yang didik kalau gitu. Malah kok saya tuh. Ah kamu yang goblok. Weh. Gimana caranya? Ora ngono to, Pak De. Lah ya gak bisa. Nah, aku ndedek tenanane. Oh, kamu itu berarti militer sipilismu gak berhasil. Oh iya. Wah, yo gimana ya? Aduh, tapi kamu sekarang saya tuh nyari orang susah. Ya. Itu maksudnya tak suruh didik kamu tuh biar dia tuh disiplin ya. Gak sekolah biar pinter ya. Tak kasih sekolah tempat kamu ya. Apa? Ah, kamu itu gak bisa dipercaya ya kalau gitu. Sekarang kamu yang gantiin saya. Mangsane kerja ora. Kesel banget ya gantiin saya. Ganti saya. Gimana, Dek? Enggak bisa. Iya, aku. Gendaran aku sing didek kalau gitu. Eh, ini. Ah, pokoknya gimana caranya nanti malam kamu setor sama saya. Saya enggak mau tahu. Aku bocah lu, Dek. Yo. Kalau enggak gini kamu nanti. Akhirin depan. Cepak gini kamu. Wah. Bahaya kalau yang diajarin itu muridnya malas-malesan, bolos-bolosan, sudah diajar enggak pakai bayar kok bolos-bolosan ayam enggak ada bedanya sama ini. Nih, kamu ada bedanya. Kamu itu kayak kamu ya. Asu iki. Asu wae munyo kowe. Oh, munyo. Ya wis. Pati. Lek karo ati. Poso kowe lek. Ora jujur ora ngebul. Batul sirahi kundul. Lungo cari arep boleh inspirasi ninggalan ketemu karo tim mumpuni seksi kenalan terus gelem di kamar